nggih. Aku pilih karo kowe. Slepi. Telepon jaluk di video lek kok. Sapa? Halo. Oh itu Mbak Pur ya. Nggih, niki sing duwe sing gadah kalem. Iya. Oh iya. Kada dalem niku. Nggih Mas Mbak Pur niki. Nggih, Mbak Pur. Oh, aku yo ora tau petuk kok. Ah, nggih. Ngene iki terampil pancen. Ayo. Ambek kowe yo. Nganti. Oh iki anu, apa? Jana Sukasari ya Mbak. nyempong. Cok Sukasari napa, Mbak? Tenang wong loro. Oh, nggih. Kok ngisor tekan dhuwur lho. Ora ketok. Mbak Renyo. Lah, Mbak Wayati. Sing lemu-lemu kaya Mbak. aku ra ketok. Hmm. Lho ora ketok. Nah iki suwe ra ketok. Lho, ditutupi. Oh iya. Kira ketok. Ayo. Ayo. Nggih. Neng ndi? Lagi anakmu ndi malah ngejak anak itu wong. Anakku urung tak toke lha kok sing dadi-dadi. Sing mbok tandhe wong. Iya. Tandhe wong. Kowe mar. Dumul iki dono apa? Kowe kancaku. Anakku kowe paduna. Eh? Untune kita lho sih, untune ayo. Untune kita lho. Guyu kabeh. Ora, untune sih, untune. Untune kita lho, untune. Lho, Cecen guyu kabeh kowe guyu ase. aku wedi anu to. Aku wedi ladengmu lho. Nah, wis ndak ngeleh ngono. Nggih. Ayo bareng. Sik. Guyu kabeh untune kan. Lah iya bareng ayo. Ah, Mana? Gitu ya. Tua-tua. iki anu, Malah kaya mbok juragane soto. Ya. Iki mau pinter nak mbeleh-mbeleh apa? Iwake mau wong bendino mbelehi. Pak sapi kok. Ning do dicilik-cilik kae nang ning omah. Rawani ngetok. Pripun? Cakil. Oh, nggih. Ki mau napa? Pak Bayan mau matur napa karo jenengan? Men, Mas. Lah iya. Nek kok Mas Mono bendino. Lah iya. Man. Arep salah jane. Iya Pak Bayan. Jare nak lemune gajah ki kanyor-kanyor. Nggih, terus? Nak lemune daging ki jare keset. Oh, nggih. Ini ngomongnya Lek Sarni wau. Pamane Sarni mau ngopeni ku wau. Nggih. Ya Lek Sarni. Dagingnya keset. No, ya. Nggih Pak Mul.